ngomongke sing gemati. Aja banter-banter nih. Bu, ngundak mletos. Tinggal to ingkang wingking nggih. Kula ajeng guwak batang niki. Apa? Batang diasi bocah kok. Cek mumpung tak gendong gopekno Srikaya cek. Ya padha enak tekan. Ora tekan to. Gak tekan. Oh ajeng salaman, Mbak. Saiki beda to yuk. Kok beda piye? Dhisik aku nggo gendong iso maplek penak ngono lho. Lah piye saiki? Kok loro kabeh iki. Balung tok. Kok aja ngenyek. Saya tuwek. Ceritane iki anu. Piye? Oh, tumbaske montoran. Oh, nggih. Dah, bayang tamune tekan jobot-jobot tibake. Tamune tekan jobot, Cek. Kita goleke plendungan. Bu, tumbas plendungan, Bu. Lah yo. Ya Allah. Tenang. Ayo, ora. Kowe engko nuruti bayi gerang ngono ki malah entek di mulut. Glunduk. Yuk. Asem. Boleh ngomong kok edan. Oh, bocah nacet coy. Iya. Kuwi ditukokke motor. Motor apa angkong motor? Ya Allah. Wis penak banget aku idep-idep ki numpak motor ngono kan. Kowe iki mbok padake nimpale tong wae. Ora ya, Mas. Timbang aku gendong kok kono kok kene ya abot. Enek angkong tak tumpakke angkong. Semare tratapan. Video dhewe ya, Le. Gak iso kok medhot. Aja sembrono. Ngarep tak tumplak kaya Iki yo ndek nyawa lho, masa mbok dolanan sembrono karepku tak tumplak kanggo kaya nek nggo pasir iki lho. Tulung anak. Alah. Wah kok ya abot men to. Iki sing abot apaan to, Cak? Hah? Oh cilik lanang. Balik